nggih adat penyukuran. Penyukuran. Dados niku nek nek mboten dienganu nek syukur biasa mawon, gunting biasa niku li syarat yang mbah-mbah niku li njur nganu mboten kok kalih nganu lah. Wong niku cara adat niku kedah wonten sarang kriki selametan ngoten. Sarang kriki selametan selameti penyukuran gembel. Nggih lan iki kadose nek cara tiang yen niku mbah-mbah niku kadose men buang suker men nerusaken selamet warase. Oh nggih, nggih. Syaraté niku nanggar lare penjalukane nopo mawon, nopo njaluk marmut, nopo njaluk boneka, nopo njaluk nopo niku nek niki njaluke gunting. Gunting sing wonten pitane lajeng nggih mpun turuti lah. Mangen li di kelar teng mriki lan wonten pit, lan wonten nopo akuarium senajan segede niku damel ndurusi. Lanjut niku nak niku empun di laksanani larine empun purun dicukur lah niku kantun nyukur ngeten. Niku panyuwune nek mboten dipun turuti berarti saged tumbuh gembel malih. Nggih gembel malih nggih gembel malih maneh nang ngrajeng gembel niku li larine li masuk angin mawon manasi nggih sakit. Nggih sakit lah nak. Wong niku saupami mpun sementen wonten rogolanane mawon kedah ki. Napa nek syarat yang ngriki disimpen terus mangkin di nganoaken mangkin di dislameti ya. Slameti tumut teng kobokan dimor niki ngeten. Napa nyukur niku lak mboten mung alat mboten mung penting tok kan mesti enten syarat-syarat sanese kaya kados toyo napa kembang napa sanese napa alat-alat napa nggih alat adat istiadat nggih niku nggih wonten kobokan sareng ngriki kobokan sareng ngriku toyo nggih toyo teng pinggan nur wonten kembang kadang wonten tigan barang niku tigan petik Jawa niku nggih lan niku dicampur lah mangke nak sak lebaripun puput pitung dinten niku lah gembel niku dipun pendem wonten ing wit ngandepe wit gedhang niku. Nah cara adat yang ngriki saking mbiyen-mbiyen niku lah saniki nerusaken ngoten nggih. Kono. Hah?
Seharian dong ya, Mas? Seharian, Mas? Ya, kaya nggak mau kali. Sini coba naik. Orang sedang hijau. Iya, Dinangkung wonten ngasonipun panjenenganipun Bapak Kyai Jauh. La ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar sallallahu ala Aduh, aduh. Orang.